Mugi katayo gak menggaipun anggenipun rawon ten pedhukan kangkang jempel kaya ora kepenak to nggih. Ndara telu-telune kula ngaturaken bekti kula pun telu-telune. Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca. Bekti kula mugi katur tinampi wonten ngarsa jengandika sami nggih Ndara. Ya iya Gong tak tampa pangestu Taman Mono nggih. Ponokan Bagong tak tampa pangestu Taman Mono nggih kula tampi. Bagong pangestu Taman Mono nggih. Pun kula tampi nggih. Apa? Wong telu rawuh gembruduk rene menehi pangestu ta. Kula boro kanan efisiensi kaya ngene terus nguncali ra ketang. Ora ketang rokok sebungkus. Ayo ta terus. Ayo pantes-pantes e to. Bengi iki sirah aku ya arep ngleleng. Sebabe jatahku rokok 6 bungkus e. Jebule meng hangus. Ayo kok. Ayo ora apa-apa nek karo kanca-kanca iki sedekah. Ayo sedekah ae mitekno. Anggawe aku sesuk ki arep pudhun ngono kok ya. Aku entuk jatah rokok pirang-pirang bungkus iki tak nggo stok hari berikutnya kok. Wis ora apa-apa terima-terimake. Nuwun sewu. Nek Semar dianggep lancang nggih boten napa-napa. Nek Semar dianggep wong sing ora duweni subasita, ora duweni tata krama, nggih boten napa-napa nuwun sewu. Kula niki ajeng nyuwun mreksa, Ndara. Lah kok gawe kaget mboten adat sabenipun nek lumahe yen to Semar niku dibutuhke. Mesti kemawon kula ingkang kedah sowan wonten Rajanegari Ngamarta. Ning nuwun sewu, nek dinten niki Semar dibutuhke, lah kok teko kula malah mboten dipun timbali ten Rajanegara Ngamarta. Malah niki para lancur-lancur Pandhawa sami rawuh mriki nuwun sewu. Kula nandhang kalepatan napa, Ndara? Mbok kula tak nyuwun mreksa, kula tak pengin ngerti. Kuwi gatose Ndara Antasena sami rawuh mriki niku napa, Ndara? Kakek Semar wonten jaruk sing gedhe pangapuramu yen to sowanku tanpa taliwara. Tanpa mene cecoling sadurunge nggon arep suwaning padungan Karang Kadempel yo kek. Mboten napa-napa. Kula niki mekang kula cilik mosone sampeyan arep rawuh mriki dadak nganggo surat tertulis. Kajenge kula nyepaki napa-napa. Mboten kula niki mung wong ora duwe kok, Ndara. Iya. Sepisan semangku iki ngaturke basaku katura ngersane Kakek Semar Badranaya. Nggih, kula tampi. Wonten ing Kakang loro sowan iki ora kok diutus dening para Pandhawa. Sowane para lancur Pandhawa iki ora kok didhawuhi dening Prabu Puntadewa. Kapure nimbali sartaning boyong Kyai Semar Badranaya iku mujane Rajanegara Ngamarta kuwi babar wisan ora. Ning puruhanamu yo kek. Sowan iki merga saka pangarepku dhewe. Ya merga saka karepane Antasena dhewe lan para lancur-lancur Pandhawa ingkang sakmengko ndak kanthi supayane sowaning pedhukan Karang Kadempel. Merga anane Antasena prapta ning pedhukan Karang Kadempel ana ning Pendhapa Arja Sumpah iki aku mung arep manjeke kek. Telung bengi kepungkur ning dina Sukra Kasih ning malam Jumat Kliwon Antasena iki nyumpena jroning pasumenan. Antasena nyumurupi ora kejaba mung wujuding Kakek Semar Badranaya nalika semana laku tapa ana sakwisoring suwunan Pandhawa iki kamu kanggone tapa ora kok mung lungguh biasa kuwi babar pisan ora nanging anggone Siwa Semar lungguh sila tumpang sedeku paring telu. Siwa Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra, ya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan. Sumunarute jane nganti gawe sulap penyawangi Antasena. Ning kene iki Antasena bingung. Apa to sababe lah kok teko Kyai Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan ya wujuding Sang Hyang Candra.
lan kena ngopo sing diwenehi ngerti babagan nggone Kyai Semar Badranaya tapa mongko mangku wujuding Sang Hyang Candra kok Antasena. Lan dilalah nalika aku nyeritake bab lelakon iki, aku matur nuwun sane Kakang Jangkar Bumi jebulane ya terangane Kakang Antaraja uga padha nglakoni pasumenan kamangka lerek uga padha ya kuwi Kakang Antaraja uga nyumurupi Kakang Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra. Aku niteno pringgondani jebul tinemune Kakang Gathotkaca uga nyumpena tan prabeda kaya ingkang sedang sumpena. Kek janjane iki ene ngopo? Janjane Kakang Semar kuwi ndek gegayuhan apa? Sartane Kakang Semar kuwi ndek panjaluk apa? Nek pancen Kakang Semar duweni panjaluk satemah Kakang Semar menehi sasmita lumantar pasumpenan, lha kok sing diwenehi sasmita kok ora lancur-lancur Pandhawa. Ora kok sing diwenehi sasmita kuwi dudu kok para Pandhawa, para punden-punden Ngamarta, nanging sing diparingi sasmita malah anak-anak Jodipati. Kek aku jaluk dawuhmu sing ketela supaya nek mengko aja ngasih gawe gelo satane aja ngasih gawe riko atine Antasena sang lancur-lancur Pandhawa kae loro ramyan ingkang driya Lerilang Candra katawangan sumuk endas kato rindawan lemot kabar saking Kekuwung Hyang Wisesa Bekek sabduli tombel nuwun sewu. Lah kok dadi kanane ngedapi-dapi. Kamangka babagan napa sing kula penggalih, babagan napa sing tak pikir, babagan napa sing kula gayuh niki kula dereng matur sinten-sinten Ndara. Anak-anak kula bocah-bocah telu niki mawon dereng kula wenehi ngerti babagan apa sing ajeng kula gayuh. Lah niku lah kok malah para bendara, para lancur-lancur Pandhawa sampun sami tanggap sasmita. Teges padha lantik panggrahitane. Bejo kemayan nganti men Semar. Momong para priyayi momong satra ingkang saestu jujur kamong kateken ati suci pepayung budi rahayu. Ndara matur nuwun wondene sampun saged mangertosi dhumateng krenteking atine Semar Badranaya. Tegese pancen ngendikane Kakang Semar Badranaya kaya ngono. Yen ngono pancen Kakang Semar Nayantaka kuwi pancen duweni gegayuhan, pancen duweni gawe, sampane duweni pepinginan.
mangkono kae. Nggih. Sisan ajeng kula matur, ning nuwun sewu mugi atur kula sakmangke boten dadosaken cuwaning penggalih Ndara Antasena, Ndara Antarjana napa dene Ndara Gatotkaca. Kali anak-anak kula niki ben do ngerti nek bapak mimpi gegayuhan. Terus, paling Semar ning arep bangun layangan meneh. Aja di badarke sikik to, Gong, kowe ora. Dadi ora asik. Apa ya? Aku numpoke anak-anak iki biasane aku arep bangun layangan meneh to. Nanti layangan pira wae sing wis dibangun. Rumah saku Semar iki ya ora sugih. Bongan bangun. Kayangan dibangun ning dalane basa kabeh. Ayo wis ora ana bedane kok dadian. Lah iya, men jawuk sik kok bapakku ora wis kok jlentrehke. Kowe aja do celemungan. Can leres, jane leres sing diaturke Bagong iku leres. Nek janjane Semar niku ajeng miwiti bangun kayangan. Lah nuwun sewu, kamangka kayangan menawi kayangan ingkang sampun kula bangun ingkang sampun-sampun menika saestu kula bangun wujuding infrastruktur. Para anak-anak kula niki kula dawuhi supados inggih menika ngawontenaken implementasi supados bangun kawontenan wonten negari Ngamarta saking Karang Paradisan minggahe wonten ing Kutagara. Menika dalan-dalan pun sami dipun aspal. Omah-omah pun sami dipun bangun sae. Gedung-gedung pawiyatan, gedung-gedung mapan kinarya manembah. Kados masjid lan sapanunggalanipun restoran sedaya sampun mapan wonten praja negari Ngamarta. Menika menawi kelampan ingkang sampun kelampan. Ning nuwun sewu. Wekdal niki Semar ora arep mbangun niku merga napa? Nek Semar bangun infrastruktur, Semar bangun gedung meleh niku nuwun sewu padha kaya Semar niku kaya wong nguyahi segara. Ana negara Ngamarta wis duwe gedung kok Semar arep bangun gedung meneh. Ana negara Ngamarta wis duwe restoran pirang-pirang kok Semar arep bangun restoran meneh. Ana negara Ngamarta wis duwe WC pirang-pirang kok Semar arep bangun WC meneh. Lah, kampungun pun sewu. Pancen estu negari Ngamarta niki kawontenane magrong-magrong kawontenane kaya-kaya negara agung, kaya-kaya negara ayem ning nuwun sewu. Nadyan negari Ngamarta niki katon agung ning sejatine kawulane dereng ayem, ayem durung ayem, tentrem nanging durung jenjem. Lah lajeng napa sing ajeng kula bangun? Sing ajeng kula bangun menika namung moral, pakarti. Anggenipun para kawula sami manembah manekung wonten ngarsaning Gusti Arya Loka supados langkung dipun caketi, langkung dipun kandheli dados imanipun saking para kawula tasih. Oh, ngono kae. Nggih. Dadi kakene Semar Badrana arep miwiti bangun kayangan. Yen ngono Antasena wis tanggap karo apa sing dadi kersane kakek Semar Badrana ya. Yen to sejatine kakek Semar kuwi ora arep mbangun kahanan nanging sing arep dibangun kuwi moral sartane pakarti sangga para kawula tasih ing praja negara Ngamarta. Aleres pungkasane yen temengko kasembadan dene kakek Semar Badrana mbangun kayangan para kawula iso urip ayem tata titi lan tentrem masinamatan daya dinayan embane kaya wong urip ning kayangan. Jenyatane kayangan kuwi papan ingkang sayekti ayem ning kayangan kuwi ora ana regejekan, ora ana cecungran, sartane ora ana memungsuhan. Amane ning kayangan kuwi mesem guyu. Ya kek nek ngono Antasena wis tanggap apa sing dadi kersane kakek Semar Badrana ya. Malah samengko wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadangan Pandhawa nek pancen sanyatane kakek Semar Badrana yang mbutuhke sak diampuni para lancur-lancur Pandhawa aja walang ati. Mengko Antasena saguh yen to kadhawat supaya munggah gunung nyebrangi segara
golek syarat-syaratane apa to ing sanyektine kudu ditindakake kanggo syarat srana golek kakek Semar bangun kayangan ya wong semono Gonarja wis dadi sumpah prasetyaku yen to kanthi koncati janjiku lan sumpahku teges tetel kesatriane Antareja yen to mengko Kyai Semar butuhke sak biyantu sapane duwe gawe apa wae mengko Antareja iki bakal kedukung nyewangi botone poting Siwa Badranaya ingkang kadempel ilang menara sajiga lan merke kudu sangga Antareja lan batin yang guyung marang kanane Siwa Semar Badranaya sumurga aku Semar ladan kadung kaca ora kendhat aku kok bakal ngewangi yen to mengkono pacoban bu pacoban lahir utawa pacoban batin iki kudu gunake rasa utawa iki kudu gunake kekuatan ora sah cawi-cawi sapane ora sah melu-melu Siwa Semar cukup lungguh sing sekeco ene pendopo paduan marang kadempel monggo kadung koso sangadang pendho ing tumandang Siwa Semar Badranaya mengkiri malah dadi kula ngrepotke to niki nuwun sewu kamangka janjane nek kula ajeng bangun kayangan niku mboten butuhke bantuan kekuatan tenaga lan sak panunggalanipun niku babar pisan mboten. Sing kula butuhke niku samangke namung rawuhipun para Pandhawa supados nyateti dumateng sanjaya kawula dasih. Banjur mengke kula ajeng ngawontenaken rapat konferensi pers kaliyan para punggawa negari Ngamarta utaminipun Sinuwun Prabu Puntadewa samangke badhe kula suwuni go pamrayogi badhe kula suwuni dawuh. Niki kok bayaran para ketenaga kerjaan kok dikelongi niki janjane ajeng tinggi napa. Pramila nuwun sewu. Kula ngaturke matur nuwun saestu menawi para lancur-lancur Pandhawa sampun sagasak biyantu kalih Semarne mugi dados napa pimun Ndara. Gandhe gegayuhan kula niki kula kinten menawi dipun raosaken menika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang ageng tur nggih agung. Wong nek nggone gegayuhan sing gedhe, monggo gegayuhane prayoga, mesti pacobane ugi bakal sinandang lan badhe dipun raosaken Ndara. Sedhem jroning pasewakan Wadya Kontan Posapo kaprapan dening Sang Nalendratama mango nengi Dewa sing tuwa cipta Berbukti mantana raras Berbukti mantana raras Tidak mantare kawan pendapi padukan kerangka dempul nalika semanten Satria karan dukung bolo sangkarat Dinantasena nampi atur pangandikan saking Sang Semar Badranaya dinampi dening putra Jodipati nalika semanten dadosaken kanggep minangka warju kaya jare ngaganten warju jare wangeca Minangka durung ngabangi durung manjing dasaring pertara kang saru geger jaba yang asa tawon masih padha amuk apa to kang dadi darunane para macang wedi kasang medhosa kewantilan kejayaan meratani orang-orangipun nanging Ndrawati Pujagaring para Pandhawa nggih sampun Prabu Sri Bathara Kresna kadharaken dening pamadaring Pandhawa Raden Arjuna Raden Janaka Dewa Senopati Ndrawati Sang Raden Hari Setyaki babar-babar pindosa temarang kaget kang samya mulat panggih para kanca para kawula ben sanjung para ing sambil gamadare pendapi kancana daya piyak jaluk dalan
Sangiron nombre mawen asrat nanging trena layak kok pitik-pitik kula sing padha kula umbar teng ngarepan padha teng brengok mboten karo-karuan jebul kinemunipun midhanget swanten kreta rawuhipun Sinuwun Darawati Sinuwun bekti kula munjuk ya Kakang Semar Tampa pangestu tamanono Kakang nggih pun kula tampi Ndara Arjuna bekti kula katur Ndara ya Kakang Semar Badrana ya pangestu tamanono nggih kula pundi Ndara Setyaki bekti kula kunjuk sembah kula katur Ndara ya Kakang Semar Badrana ya pangestu ning Sinowati Darawati Satra Garba Ruci tamanono nggih nuwun sewu lah kok singkang datan moyang rawuh wonten pedukan Kakang Dempel napa kula kinten sami kalian pangandikanipun para lanjo-lanjo Pandhawa sapanggih kemareng kula badhe midhangetaken Sinuwun Kakang Semar kula wonten dawuh aja ngadrati kajenengan panampa satane sing gedhe pangapurane Kakang Semar Badrana yen to suwene Ratu Ndarawati samengko gawe kaget Kakang nggih paringipun
Sawangen Rata Ndrawati ingkang sepisan tetinjo marang karajane Kakang Semar Badranaya. Dung kaping mangka loro. Nata Ndrawati marang nanjake babagan pawarta ingkang wis sumebar warata. Ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya samangka bakal miwiti anggone bangun kayangan. Kira-kira kabar ingkang kaya mangkono iki apa pancen bener apa mung kabar ngaya-ngaya Kakang? Pancen leres nuwun. Nek ngaten sampeyan nggih lanthi panggraita. Nuwun sewu. Semar mboten betaken pambiyantunipun sinten-sinten. Merga kula wedi mengkene pun kelakon gegayuhan kula banjur sinenggu Semar menika mbut tiyang ingkang boten mangertosi dumateng lelabuhan. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine martani Nata Ndrawati ora mene sak biyantu lan Kakang Nayantaka kuwi babar pisan ora. Ya mung Nata Ndrawati sakmengko mung arep ngemutke lawan Kakang Semar Badranaya. Merga mangerti ya Kakang. Nggone Nata Ndrawati iso matur yen to Kakang Semar Badranaya bakal miwiti bangun kayangan iki merga aku dinawan dening Wang Mikurun Manikmaya. Ya Hyang Jagat Girinata ya Hyang Jagat Giripratingkah. Samengko dawuh Nata Ndrawati ingkang ana kejaba dawuh amung supaya Kakang Semar Badranaya ngurungake sartane nglereni anggonmu miwiti bangun kayangan Kakang Nayantaka. Kakya trisang kapirang muri nanggul kinembe kempet sanget maning bawono. Nuwun sewu. Kayangan sing ajeng kula bangun iku senes kok papan sing magrong-magrong. Senes kok gedung sing bertingkat-tingkat niku babar pisan mboten ndondoro. Ning kayangan sing ajeng kula bangun menika namung mujudaken papan ingkang ayom tur nggih ayem embane kawula ngamarta kaya wong urip ning kayangan. Merga nuwun sewu kayangan mriku mboten wonten regejekan teng kayangan mriku mboten wonten cecongran lan memungsuhan. Wontene mung mesem guyu wontene namung kabagyan utawi kayangan. Lha nuwun sewu. Lah kok iso Manikmaya adhi kula Jagat Girinata ya Bathara Guru kok iso dawuh karo sampeyan supayane Semar kon ngurungke bangun kayangan nuwun sewu. Lah kok iso ngaten teko saged kelampan Manikmaya matur kaya ngoten karo sampeyan. Jawe Wang Mikurun Bathara Guru aja ngasi mengko yen to Kakang Semar Badranaya nekan sartane mbacuk anggone bangun kayangan. Wedi Wang Mikurun Manikmaya ajrih yen to Kakang Semar Badranaya bakal ngembari marang panguwasane iki Wang Mikurun Manikmaya minangka dewaning para dewa. Amarga kayangan kuwi dadi papaning para Jawata. Kakang Semar ku mung derajate getimbal. Kakang Semar ku mung derajate Palakawan. Lah kok teko arep miwiti bangun kayangan. Sing dienggo agat apa Kakang Semar menggiriyen. Kula kok ora iso mikir lah kok teko iso Semar arep bangun moral lan pakartinipun para kawula ing negari Ngamarta iso dipenggak karo dewa sing mapan teng kayangan. Nuwun sewu. Nuwun sewu lho Jinuwun. Kudune nek lumahe Manikmaya niku langkung caket kali Semar. Jararan nek kula isih diaku kadang, kula niki kadang werjane Manikmaya, kula niki kakange Bathara Guru. Kudune pancen Manikmaya niku mboten narimaken wontene Semar nggihipun badhe bangun kayangan. Lah kok tedhak dhewe teng Karang Kademel mboten dadak utusan sampeyan. Mboten sandadak kongkonan bendara kula ing Darawati. Kakang Semar, wonten dawuh. Sing prayoga yen to pancen Kakang Semar ora gelem ngurungake anggonmu mbangun kayangan, aja lakon dosa. Aku wis nampa purbasisa saka Wang Mikurun Manikmaya. Yen to pancen Kakang Semar Badranaya ora kersa sastana ora gelem ngurungake anggonmu mbangun kayangan. Karang Kademel iki dadi ijole tak bumi angus Kakang Semar.
kowe arep ngopo? Nek kowe arep wani dudu papane ning kene to le. Ngajenono. Kuwi sinuwun Darawati kuwi sesembahanmu. Kuwi bendaramu kuwi Nalendra kowe iki ping batur ora sandadak arep wani to le. Kowe nek meneng mau tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa dibelane iki kula matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne diundang nek mendeleng matane. Petruk kuwi ping pendas wedhus. Aku karo belane kowe Pak, santai wae aja kuwatir. Aku wani mergo dasaku bener siji belani wong tuane Bagong. Mergo nuwun sewu. Bapak iki dinyek kaya ngono karo ratu ireng gaweane ngarit iki. Ngawur ora karo ratu kok ratu ireng gaweane ngarit. Coba delon sing ngendang kuwi kulinane ngarit karo irenge kaya ngajeni sithik ora wis ora ngajen-ngajeni ora senengane ora